Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad ibni Abdullah Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa walah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Ingkang tansah kula hormati, kula mulyakaken, kula ajeng-ajengaken sedanten para kiai, para alim, para sepuh, takmir masjid, pengurus majelis kang kula hormati sedanten mawon para rawuh hadirin hadirat, jamaah majelis Nurul Qalbi Ahad pagi, juga pemirsa televisi yang dimuliakan Allah SWT. Sepindah monggo sareng-sareng ngaturaken penggalih syukur kula panjenengan dhateng Gusti Allah kanthi waosan alhamdulillahirabbil alamin. Bilih hingga Ahad pagi niki kula panjenengan tasih diparingi sehat-sehat. Mugi-mugi panjenengan awet sehate barokahipun ngaji diparingi panjang umur kah Gusti Allah, diparingi barokah rezeki kah Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Mugi-mugi enggal-enggal kula panjenengan niki ditata Gusti Allah dadosaken kawulane ingkang disenengi diridani kalian Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirat, ngaji pagi ini halaman 129. Leres nggih? 120 hadis 129 halaman 107. Hadis ke 129 halamane 107. Niki kula nggih moto kitabe niki kitabe kesingsal niki wau, buru-buru kepontal-pontal nyiapaken manasek umroh niki wau nggih. Bismillahirrahmanirrahim. An Abi Firas, sing nyeritakaken julukanipun Abu Firas. Asmanipun Rabi'ah ibni Ka'ab al-Aslami, khadimu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, tiyang ingkang nglayani Kanjeng Rasul. Khadim tiyang sing bantu-bantu ngawula dumateng Kanjeng Rasul Muhammad SAW. Sinten? Rabi'ah bin Ka'ab al-Aslami. Wa min ahli suffah. Rabi'ah bin Ka'ab niki kegolong ahlus suffah. Ahlus suffah niku wong-wong sing manggone dateng pelatarane masjid sebab saking miskine mboten duwe griya, nyantri dateng Kanjeng Nabi, nglumpuke turune sarene nggih dateng suffah. Suffah niku emperane Masjid Nabawi. Ahli suffah termasuk Abu Hurairah sering ngriku ahli suffah. Kanjeng Nabi nek duwe daharan maem ngoten niku ahli suffah dipanggil ae melok mangan nang jero omah ngoten. Ini tiang-tiang sing mboten gadah, ahli suffah. Radhiyallahu ta'ala anhu, mugi Gusti Allah paring ridha dumateng Rabi'ah bin Ka'ab, nambahi ridha, nambahi kawelasan. Amin ya rabbal alamin. Qala, cerita sing jenenge Rabi'ah bin Ka'ab niki. Kuntu abitu ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Biyen aku tahu nginep sare sareng Kanjeng Rasul.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa'atihi biwadu'ihi, terus kula betakaken banyu wudune. Jamane Kanjeng Nabi durung ana sanyo, durung ana keran. Dadi nek wudune nggawe kaya kendi ngoten niku terus diklucurna. Ana sing bagian nglucurna Kanjeng Nabi sing wudu. Paham nggih? Jadi fa'ataituhu biwadu'i, macane waduk sanes wudu. Waduk niku banyune. Nah nek wudu niku kegiatane. Dibetakaken toya wudune. Digawakno embere utawa napa cerete, nggih. Sing digawe ngecuraken banyu wudu. Niki Sayyiduna Rabi'ah bin Ka'ab wis ngenteni Kanjeng Nabi ini biasa umpamane tangi bengi jam 1:30 ngoten niku jam 1 wis ngadeg ngenteni Kanjeng Nabi. Sak wanci-wanci Kanjeng Nabi medal saking kamare nggih niku pun siap, berarti Kanjeng Nabi ngersakaken wudu. Sahabat niki sinten? Rabi'ah bin Ka'ab bagian nggawakno utawa mbetakaken nglayani Kanjeng Nabi wudune. Nah sebab niku nggih wa hajatihi lan hajate Kanjeng Nabi, pomo saiki wis digawakno napa anduke, pomo tisu nek butuh tisu, pokoke napa-napa keperluane Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih dipun layani kalih Sayyidina Rabi'ah bin Ka'ab. Faqala salah suwijine dina iku mau Kanjeng Nabi matur dhateng Rabi'ah bin Ka'ab, salni sampean njaluk apa nang aku, ngoten. Sampeyan umpama ditawani ngene ambek Kanjeng Nabi muni apa? Saumpama Kanjeng Nabi ya Allah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Saumpama panjenengan ditawani Kanjeng Nabi, sampeyan njaluk apa nang aku? Ngoten niku kira-kira jawabane sampean apa? Ya. Sama nak bingung to nggih jawab nggih. Nggih. Seumpama mbayang notok wis bingung to nggih. Niki ya ngono. Rabi'ah bin Ka'ab ya bingung gak iso jawab. Nggih. Niki hadisnya disingkat. Hadis versi lengkap mboten iso jawab. Dawuhe Rabi'ah bin Ka'ab, ngapunten Kanjeng Nabi, kula mboten saged jawab. Benjing insyaallah kula jawab. Sik kate mikir njaluk apa. Meneng nggih ngono neh. Nggih, ngoten malih nuwangaken wudu Kanjeng Nabi ya gak lali. Mong Kanjeng Nabi niku serius, omong sak omong niku dipikir. Ora mek tawa-tawa ngoten mboten. Mara janji-janji, mara wingi lali mboten. Ini kudu Rasulullah SAW nek ngoten niku. Nek Rasulullah eling. Jadi menene ditakoni nek sampean wis eruh apa jawabane, njaluk apa sampean ngono. Tapi nginep niki. Napa? Pertanyaane niku nginep soale Rabi'ah bin Ka'ab gak iso jawab. Nah umpama sampean wis paling sampean tulis. Saya gak keliru. Halo? Kayak wong lunga kaji nek wis nggawa tulisan to nggih. Engko njaluk apa bakale ndek ngarepe Ka'bah jare mandi ngono nggawa tulisan. Barang tiba donge ndek ngarepe Ka'bah tulisane. Dijak tawaf ambek lola ae. Lha apa tulisane ilang kari, Gus? Langite pangeran niku ndadak sampean duduhi ngono kae terus. Gusti Allah niku wis ngerti hajate panjenengan apa, gak usah njaluk nah asline wis ero. Nggih? Asline gak usah njaluk. Lah mosok mboten njaluk Gus, ya ngangkat tangan ngene mek nduduhno fakire.
Ndodono gawe simbol nek kula niki ngawula, kula niki nyuwun. Asline panjenengan pun ngerti ya Allah panyuwunan kula detil, akeh sing gak njaluk dikeki kok ambek Gusti Allah. Nggih napa mboten? Njaluk iso lali barang kertasnya ketinggalan ngono ku mang. Nikilah jawabane sinten? Nabiullah Ibrahim alaihis salam. Cukup Gusti Allah, wis seru kebutuhanku apa, gak usah tak kandakno, gak usah njuk tulung sampean. Gusti Allah wis seru butuhku apa. Lha iku wiritane ngene, hasbiyallah wa ni'mal wakil utawa hasbunallah wa ni'mal wakil. Cukup Gusti Allah, cukup Gusti Allah, cukup sing nulungi aku Gusti. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal wakil artinya sebaik-baik pihak yang diserai urusan. Wakil niku sing diwakilno, sing diserai urusan. Sinten nek diserai urusan beres, gak ono sing ngungkuli Gusti Allah. Beres nek Gusti Allah sing ngurus. Uang sing diurus Gusti Allah niku jenenge wali. Wali niku sing ngurus. Wali murid artine sing ngurus murid, nggih ta mboten? Nah nek panjenengan dadi waline Allah berarti sing ngurusi jenengan iku Gusti. Beres napa mboten kira-kira? Waduh ya wis. Ngoten. Qad kafani ilmu Rabbi, sudah cukup ilmunya Allah itu tentang saya sudah cukup. Saya butuh apa, minta apa itu sudah tahu. Nggih. Min du'ai wa ikhtiyari, sakjane gak butuh ndonga ya gak butuh ikhtiar, asline ngono. Wong kebutuhane wis dicukupi diruwi Gusti Allah. Nggih. Du'ai wa ibtihalil, aku angkat tangan sampai ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Ngene iki dalilun biftiqari. Niku mek nduduhna Gusti Allah nek aku iki fakir, mek niku tok. Lah lek gak ndonga ya apa nek nduduhna, gampangane. Niki mek ge simbolis. Tapi asline penjaluan niku nggih Gusti Allah sampun ngertos. Sing sae napa nek sampun ngertos. Sebab niku panjenengan diaturi mboten usah ngotot. Halo? Jaluke mboten usah. Gak usah maksa-maksa Gusti Allah. Lah jenengan niku sapa kok maksa-maksa pangeran? Majikan kok diceluk. Halo? Ya Allah, nek nyeluk majikan to nggih? Ngono. Nyeluk majikan. Ngono ku nek majikane gak teko sampean muring-muring. Padahal sampean nek diceluk pangerane sakse semo lha kudu napa mboten niku? Ndonga dina Minggu, Senin wis cair karepe ngono. Kudune pangeran diceluki kongon gage, kongon sat-set. Lah jenengan nek ditimbali Gusti Allah, hayya 'alas shalah. Jawab maneh? Yo, dosa tok awake iki. Sama nek kepingin dongamu cepet dijawab Allah, sama nek ditimbali Gusti Allah ya sing cepet. Nggih napa mboten? Nah nek dongamu sik semoyo ya berarti samane tukang semo. Oncene sak-sik ae ngono. Kok ngenteni jam 2, lek wis jam 2 punjul, brebet-brebet durung semang bedhok mlu ayu. Selak sembahyang. Dawuhe Gus Dur, sembahyang nek dimaknani mek gugurna wajib mesti kesusu-susu. Sembahyang nek dimaknani mek gugurna wajib mesti kepontal-pontal kesusu-susu, nikmat salate. Salat niku istirahat nek mungguhe Kanjeng Nabi. Istirahat saking napa? Saking perkara donya. Donya niki kesel gak penak asli pun mboten penak. Sing sugih iku mau kate mangan gak wani polahe wedi lara. Sing gak duwe kate mangan gak duwe sing dipangan. Dadi padha susah. Nggih napa mboten? Padha gurung keturutane kabeh.
Ndek pikirane niku sik durung-durung ae kabeh rata. Dan niku Kanjeng Nabi nggih nek mikirna donya kesel ngoten niku Kanjeng Nabi selak kepingin leren. Lerene napa? Salat. Arihna biha ya Bilal. Bilal dhisik kok gak adzan-adzan iki lak wis manjing ta. Kok gak teko-teko. Selak leren, Kang. Selak. Saged mboten kula jenengan niku iso ngono nggih kapan-kapan nggih. Dadi sembayang niku leren. Gak mikir apa-apa, gak sapa-sapa wis mara mbek Gusti Allah. Alek ngono iso nikmat sembayange gak kepontal-pontal, gak kesusu-susu. Nek wis seneng tambah sampean ngenteni waktune salat. Ngenteni waktune salat. Niki kula dereng iso nglakoni. Kapan-kapan kepingi. Dadi nek mlaku-mlaku ndek embong dolen ngono ku jam 11 wis golek masjid, ngono iso tagak. Soale cepak-cepak engko adzan wis mandek ngono. Niki durung iso nglampahi. Asar ngono jam 2:30 durung adzan wis goleki masjid. Maghrib nggih ngono. Nek kula jenengan sik durung paling kok. Ngenteni adzan dhisik, sik terus. Jamak kosor kodok pisan. Ana sembayang apa? Jamak kubro. Duati siji sembayang ya wis. Nggih niki, wong sik direken nggugurna kewajib. Nah niku. Nggih niku wau dawuhe Gus Dur. Nggih. Allah yarham. Nek sik dianggep nggugurna wajib, sembayange mesti kepontal-pontal, mesti kesusu-susu. Ndang wis. Berarti sik durung dadi kekasih Gusti Allah. Durung nganggep kekasih. Sama nek omong-omongan ambek kekasih karepe suwe apa kepingin ndang leren? Omong-omongan ambek kekasih nih kepingin suwe. Tuyul pun-tipunan mulai isak sampai subuh lho, gurung mari. Zamane pacaran biyen. Kaya kurang waktune. Ngomong apa ya ngono ku ngono jare wong tuane, jare mara tuane. Ya mbok ngono gedu abrus gak mari-mari. Ya kadang guyu, kadang meneng. Nggih. Sampai subuh sik kurang. Ada sampai di oprak-oprak ibune wis subuh leren ngono. Pole ngomong ambek kakak. Nah, sakniki kula jenengan niku nek salat niku omong-omongan kalih Gusti Allah. Sampeyan rasakno, sampeyan kepingin ndang mari apa engko-engko ae marine. Halo? Nek salatnya kepingin ndang mari napa engko ae. Mugi-mugi ditulungi kalian Allah Subhanahu wa taala. Kanjeng Nabi sampai abu sikile sampai dioprak-oprak Siti Aisyah. Lah napa jangan salat ngantos kados ngoten niku. Saking senenge Kanjeng Nabi pedhuk Gusti Allah. Niku latihan Bu, latihan pedhuk kali Gusti Allah. Ditimbali teko berarti wonge nduduhna wonge kepingin pedhok nggih napa mboten timbali gak teko nggih adzan jegideg ae gak budal gak tandang gak anu nggih celuk umroh celuk haji ku timbalane Gusti Allah ngono ya gak kepingin engko ae kira-kira wonge berarti ya kena ditandani iki wong berarti gak kepingin pedhok aku ngono jare Gusti Allah. Lah ngono ku ditandani Gusti Allah. Ya bakale gak tak pethuki. Lah apa methuki wong sing gak kepingin pethuk aku. Berarti engko dadi arwah gentayangan. Wong ora dipethuki Gusti mboten ketrima. Sebab niku nalika salat nggih wonten panggilan ya Allah mugi-mugi Rabbi ja'alna muqimis shalah, Rabbi ja'alni muqimas shalah. Wa min dzurriyyati muga anak turun nggih salat. Niku panggilanipun Allah Subhanahu wa taala. Saya nerusaken niki. Terus pundi ceritane Rabi'ah bin Ka'ab niki wau. Barang binjinge kait jawab. Fakultu terus tak jawab. Napa jawabane? As'aluka murafaqataka fil jannah. Nabi kula nyuwun setunggal mawon nggih niku saged ngancani panjenengan benjing wonten swarga.
alhamdulillahirabbil alamin. Ana penjalukan kok apik men pintere pol niki lek njaluk niku nggih. Ora njaluk liya-liyane, njaluk niku sing penting dhewe. Kula saged benjing ngancani panjenengan wonten jamaah Nurul Qalbi durung mesti no jawabane kaya ngene niki. Paling ya kula nedhi rumah tangga kula penak. Kula nedhi jangan dongaaken sehat-sehat, dhuwit kula akeh. Halo? Kepikiran tak gak ngono kira-kira panyuwunan engko sareng Kanjeng Nabi nok swarga. Durung mesti hadir-hadirat. Niki wong sing atine niki dibeki iman ambek Gusti Allah, iso mikir sampai kono. Nek kula jenengan niki durung mesti, paling ya sik bek donya. Hajat-hajate niku sik bek ngene iki, gurung kenek diiseni akhirat, gurung kenek diiseni sing jeru-jeru ngoten. Ya cethek-cethekno keinginane cethek-cethek. Mugi-mugi barokahipun ngaji kula panjenengan diparingi ka Gusti Allah kesempatan digawe ngetokno sing cethek-cethek niku. Keinginan yang remeh-temeh niku lek wis iso kotong mangkin saged dileboni kali Gusti Allah. Ati niku lebu kaya botol niki. Nggih, ati. Kaifa yashruqu qalbun, bagaimana dia mau bersinar, bagaimana mau bercahaya. Ya napa atine ruhanine iso sambung Gusti Allah. Lah wong dibuweki perkara donya. Ditentengi peteng akhire. Gak iso mlebu. Niki nek kepingin dileboni kali Gusti Allah kudu sampean kotongi. Ya napa lek ngotongi botole utawa ngotongi atine kudu ditok-tokno dhewe, ikhtiar. Barang-barang duniawine iku kudu hasrat-hasrat sing gak ono enteke niku dilongi dhewe. Dadi umpama nih hasrat duniawi nggih, kepingin rabi maneh. Halo? Lak duniawi ta niku? Heeh. Ngono ku ngene, gak wis iki ae wis. Sing wis ana iki ae. Tak krakoti ya gak entek. Halo? Pengin tuku omah, tuku anu sing akeh-akeh napa mobil wis duwe wis ngene ae wis. Dilong-longi dhewe. Mending duweke tak gawe mbangun omah ndek kono nok swargane Allah Subhanahu wa taala. Nek dikotong-kotongi ngoten hajat-hajate. Niku wallahi nek gak dikotong-kotongi ngisi terus hajat niku, kepinginan niku ngisi terus. Ngoten. Kepingin apa duwe karep apa direm-rem dhewe. Gak wis ngetan sampun cekap ya Allah, kula sampun marem, kula sampun marem, kula sampun marem. Nggih napa mboten? Ya wa wiritane raditu billahi robba. Ya salah satu ikhtiari. Nomor loro digawe ngosongi atine saking sing nenteng-nentengi sinaripun Gusti Allah, sing nentengi hidayah Gusti Allah, nggih. Nomor loro ngatai zikir. Niku ngotongi ati. Sing nomor telu ngaji. Ge ngosongi ati niku kudu ngaji cek eling. Cek sadar do ngaji. Nah nek mboten, Masya Allah, nek kanca-kanca niku donya kabeh ya gak iso. Kancane tuku iko, nek kepengin tuku iko. Iku lho duwe, aku durung ngoten. Terus niku gak hadirin-hadirin. Dan niki ngaji niki perlu niku, perlu nih. Kersane manah penggalih kula panjenengan ndang-ndang di kotong-kotongi dilong-longi bebane kali Gusti Allah. Hajat-hajate kalong. Halo? Sampeyan kepingin hajate kalong napa hajate kabul? Ayo. Kepingin hajate kabul napa hajate kalong? Nek hajatmu kabul, mari kabul muncul hajat anyar. Pasti. Saiki kepingin lunga kaji, nggih. Barang budal kaji ndek ngarepe Ka'bah ndonga hajat anyar. Ngono ku gak ono enteke. Hajat kabul niku.
Nek hajate kalong berarti suwe-suwe nek kalong kari titik sampean dadi wong tambah damang gak kepingin apa-apa. Ya iku sugi-sugi wong marem-mareme wong ayem-ayeme wong lho gak kepingin apa-apa. Halo? Kula tangleti sepindah malih. Kepingin hajatmu kabul napa hajatmu kalong? Oh. Kabul kali kalong Gus, bolong namanya. Hajate bolong. Ya kabul ya kalong nggih, ya kabul ya kalong nggih. Mboten napa-napa nyuwun kabul hajat. Mek iku wau dielingno. Hajat niku ganok enteke. Wis ndok Mas siji kepingin loro terus niku. Lah kawatire entos pundi Bu nek hajate terus mawon dijarno mboten direm. Hajat niku suatu saat wayahe jamin tek wayahe mati hajate sik akeh wong sik ngrangsang asline sik kepingine koi durung keturutan niku matine rada angel. Halo nyawane mboten patek gelem metu polahe sik durung guandolan kira-kira matine lara napa mboten niku? Nggih, wong dikon metu sik ora galem kok. Bayake gak metu-metu kelaran. Nglarani niku wayahe sekarat nglarani naudzubillahi min dzalik. Tapi nek sing sampun sumeleh, nggih donyane wis entek gampangane hasrate, nggih. Ditimbali kalih Gusti Allah ayo mulih wis. Nggih, no wis mari kok urusan iki. Matine tlunyur ngono. Jarene tanggane niku wau sare mur mboten wonten. Wonge atine damang mboten kepingin napa. Sampun mantun ngeten mawon. Ngono. Iso tagak ya ngono ku. Iki gampang diomongno iki. Sing ngomong ngene iki ya mbumbuan iki. Wong hajate ya akeh sikane. Nggih wis ngaji mawon. Nggih napa mboten? Cek kalong hajate. Suatu saat nek wayahe katimbalan cek katimbalan sampun ridho nang Allah Subhanahu wa taala. Sebabe sampun sedanten ya Allah nek ditimbali ridho seneng. Ya ku sing diceluk Gusti Allah radiyatan mardiyah. Niku sing diarani nafsu mutmainnah niku. Nafsune wis lerem. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Wis lerem. Wis mari soale wis marem irji'i ayo mulai ya agak-agak mulai telunyur nyawane metu niku soale hajate wis hadirin hadirat Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken Allah SWT. Kadang-kadang kawulane Gusti Allah niku gak sadar-sadar kalih niki ngotongi atine gak sadar-sadar sampai ditulungi Gusti Allah digawe ngotongi atine dengan cara wong iku mau digawe lara. Halo barang wonge lara gak iso mangan iko gak oleh mangan iki sakjane kepingin tapi gak oleh. Halo hajate kalau paham betul ngene niki. Kadang-kadang ditulungi dhisik ambek Gusti Allah dengan cara seperti itu. Cek gak kakean isi atine, wong-wong sing disenengi ku tuh digawe nyuwengkre kabeh. Anake 10 iku mau minggat kabeh melok bojone dhewe-dhewe. Sak putu-putune gak ono wis. Halo? Ngono ku asline pitulungane Gusti nek wonge gak ngerti ngersula yo anakku akeh nandi kabeh putuku iku lho rene ya mek setahun pisan mek sak nyuk gak ngerti asline niku rahmat kanugrahan kawelasan Gusti Allah. Bu ndah nek kok putumu ndek kono anakmu ndek kono mantu-mantumu ndek kono ngelu. Halo
Nyambut gawe gak patek rusa, gak patek payu, pitulungane Gusti wis tuwek. Wong biyen dodol rujak, saiki wis linu lek digawe. Asline niku dilonglongi kali Gusti Allah. Sakjane ya kepuwingin dolen nandi-nandi. Wong iku ngono. Melok selfie ndek kono-kono. Tapi wonge digawe linu. Jarine kok selfie boyokku iki lho. Halo? Akhire leren ndek omah ae. Dadi wong iku dipedhoti ngene ambek Gusti Allah urusan donya dipedhoti. Halo? Mara ana urusan-urusan apa wonge gak patek digawe, wong wis tuwek. Ya mek digawe sesepuh alhamdulillah dugi bagian donga ngono-ngono kutok. Donya gak patek butuh wonge ya gak patek butuh Nah, iki pitulungane Gusti Allah. Lapo? Sebab Gusti Allah kepingin wong iku ndang fokus kali Gusti Allah. Niki nek wong sing paham. Nah nek sing gak paham ngersula. Cek ndang fokus sembahyang, fokus zikir, fokus ambek Gusti Allah, ngerti ya donya akeh apa-apa warna-warna kelap-kelip gak ono sing ngancani sampean. Sing ngancani sampean namung Gusti Allah. Siap-siap kajenge dipateni Gusti Allah niku. Lah engko lek dipateni dhewe maneh emple dhewe bojomu emoh, anakmu emoh, putu-putu emoh ngonconi. Gak ono sing gelem ngancani jenengan dhewe ne ambek emple. Lah niku sapa sing gelem ngancani mek setunggal nggih niku Allah. Wis ngaku Gusti Allah engko tak kancani ana jali suman dzakaroni. Engko tak kancani. Tapi aku ngancani wong sing gelem. Lah lapo ngancani wong sing gak gelem tak kancani. Halo? Saman purun mboten ngancani wong sing gak seneng ambek sampean. Ya mau. Saman gelem ngancani wong sing gelem saman kancani. Ya Gusti Allah yang ngono. Ana hadise jalisu man dzakarani. Lah buktine gelem kekancan Allah ya dzikir ae. Atine iku mau digawe ambek Gusti Allah. Mumpung sok ana waktu. Wis sing hadir niki ngacung. Nggih. Sing yakin menesuk Senin sik urip ngacungo. Sakniki lak dina Ahad to nggih. Mene dina. Nah, menesuk sampean sik urip tak gak ngono ku ngacung sing yakin urip. Niki nek mboten diseriusi kali Gusti Allah temenan kok. Nah, mati-mati durung siap naudzubillahi min dzalik. Durung kekancan Allah. Wis agak-agak mugi-mugi ditulungi Gusti Allah nggih. Mugi-mugi ya Allah kita nyuwun dumateng panjenengan mugi-mugi lisan niki terus digampangno zikir nyebut asmanipun jenengan. Hajat-hajat nggih kabul sak perlune jenengan nggih. Tapi nek saged muga-muga ditulungi Gusti Allah ngecul-ngeculno hajate niki. Kersane ndang penak uripe. Lah nek penak uripe lapo? Cek ndang syukur nang Allah Subhanahu wa taala. Ndang marem. Mosok sik mikir susah mawon jenengan iki. Sampai kapan? Mosok mati-mati keadaan susah naudzubillahi min dzalik. Nyusahno sapa? Ya nyusahno anak, nyusahno putu, nyusahno penggaweane anak. Halo? Gak usah, gak perlu. Arek iku wis ditata dhewe ambek Gusti Allah, pokok sampean sepura, sampean ridani, sampean dongakno wis cul. Niku makhluke Gusti Allah diurus ambek sing pengurus sing temenan nggih niku Gusti. Gak rungan sampean gak iso lapo-lapo. Kate nulungi ya gak iso, gak mampu mek iso susah, rugi ngene mboten. Wis. Diridani, disepura, didongakno. Mari ngono cul-culan awake ngelong-ngelongi hajat-hajate dhewe ndang damai uripe seneng syukur nang Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi. Iki gak enom gak tuwek lho nggih. Sebabe sing enom ya iso mati dhisik lho ya. Nggih. Yes. Gak sing sakit utawa sing sehat-sehat. Oh akeh wong sehat mati dhisik niku. Ana dokter mati dhisik sadurunge pasiene. Akeh nggih.
Pun hadirin nggih. Penjalukane Sayyidina Rabi'ah bin Ka'ab al-Aslami, kula nyuwun Kanjeng Nabi benjing saged dados rencange panjenengan wonten swarga. Faqala Kanjeng Nabi dawuhaken, awa ghairu dzalik, mek iku tok ta njalukmu. No kaya-kaya gak patek yakin. No biasane wonge lek njaluk sing cedhek-cedhek ta nggih. Heeh. Jangan dongaaken kula ndang payu rapi. Ngono, jangan dongaaken ngene. Nek ngoten ta? Lah iki kok penjalukane ngono. Kali Kanjeng Nabi ditangleti malih, awa ghairu dzalik, njaluk apa maneh? Mek iku tok ah. Qultu huwa dzak, sampun niku mawon. Lho ya apa iki? Nek sampean ditakoni, sampean kepengin njaluk apa maneh? Ya metu. Hajatmu akeh ndredet metu kabeh. Nggih Kanjeng Nabi nggih lek saged nggih kalih cek ndang sugih ngoten lho Kanjeng Nabi ngono paling. Nah nek iki Rabi'ah bin Ka'ab niki masyaallah nggih. Tajam pandangannya. Soale wonge wis ngerti, wis paham iki donya mek diluk, pomo sugih ya mek diluk rugi. Tapi lek njaluk jajar Kanjeng Nabi nok swarga, ya iku. Ngaten. Qala dijawab kali Kanjeng Nabi, fa'inni ala nafsika bi kasratis sujud. Ya tak dongakno, sampean ngancani aku nok swarga, tapi aku ya tulungono. Carane sampean akeh-akeh sujud. Dawuh Kanjeng Rasul dumateng Sayyidina Rabi'ah bin Ka'ab. Sing kathah sujude nang Gusti Allah, sing seneng sembayang. Cake balak-balik omong-omongan ambek Gusti Allah. Omong-omongan ambek uang niku nggih. Engko suwe-suwe ngono lek kakean gedabrus, halo. Suwe-suwe ilate digawe pelu. Ambek Gusti Allah ngomong gak patek genah. Gak ana wong ngomong ambek wong iku wegah wis ngomong ambek wong ora patek teteh lek ngomong ngono. Niku ya pitulungan ambek Gusti Allah niku ngono. Ngono. Mara digawe pikun, digawe ngono aduh wis ngomong nglambyar wis ambek wong tuwa iku ngono. Niku pitulu. Asli nenek paham, tiyang syukur, akhire mek kalih Gusti Allah. Niki nak dereng ana sing tuwek ta nggih, tasih nom-nom kabeh. Siap-siap. Kapan-kapan dilong-longi ngono ku kali Gusti Allah aja ngerso. Asline niku pitulungan. Lho dikai musibah niku ya pitulungane Gusti Allah. Cek sampean saged sambung Allah, biasane polahe sambunge nek susah. Nek dikai masalah ngono mara nek mari dhuwit ilang ngono mara Allah. Donga-donga kaya penak ngono. Halo? Dikai sakit barang ngono ndonga penak ngono. Polahe sambung dikai masalah. Digetingi wong-wong ngono mara langsung ndonga mara sambung nang Allah. Lho berarti asline masalah-masalah niki ya ngono pitulungane panjenengan. Soale Gusti Allah selak kepingin omong-omongan kalian jenengan sing genah. Ora mek disambi-sambi ngono Gusti Allah kepingin sing genah omong-omongane. Jadi nek munajat niki jenenge omong-omongan genah ambek Gusti Allah. Nek sing sembayang berat-berat niku ya mek Gusti Allah ge selingan ngono gampangane niku. Mari salam bret ngono ku nggih. Kaya-kaya gak perlu Gusti. Nah monggo hadirin hadirat. Wonten donga. Gus kula kok kepingin nikmat-nikmate niku mboten dipunduti kalih Gusti Allah. Halo? Nggih napa mboten? Saman pancet iso mangan apa-apa sampai mati. Penak napa mboten? Enak. Iso ndelok ngene sampai mati. Nggih? Matine sehat-sehat. Lak penak ta nggih? Ngono ku ana dungane, wonten ikhtiare. Niku dungane Kanjeng Nabi. Ya ana ikhtiare. Ikhtiare dos pundi? Panjenengan nalika sehat niku nyedhek Gusti Allah, aja ngenteni lara. Engko cek gak dikai lara. Nalika sugih iku nyedhek Gusti Allah, tambah nyedhek Gusti Allah, cek gak dikai bangkrut. Nalika sehat
nyedek nalika syukur nalika seneng tambah nyedek Gusti Allah niku awet nikmate mangke. Tapi nek lali, lah iku nikmate engken dipundhut kali Gusti Allah. Oh, tak kei sugih gak cocok arek iki tibake. Halo? Pingenane gorong duwe iku nangis-nangis lek ndonga. Saiki barang wis duwe mak berat ae. Wis disetel kaya wingi ae. Akhire dipundhut kali Gusti. Tak titeni kok arek iki lek lara ngono, lek ndonga sampai nangis-nangis ngono lek lara. Tapi lek waras yes disetel loro ae. Halo? Jenengan purun mboten dititeni ngono ambek Gusti Allah. Mugi-mugi dititeni golongane wong syukur. Arek iki lek tak tambahi nikmat tambah cedhek nang aku. Niku wong syukur, tambahi nikmat tambah cedhek aku. Tapi sing syukur niki mek titik. Wa qalilum min ibadiyasy syakur. Sedikit sekali kawulaku iki sing ngerti matur suwun, sing ngeruh syukur. Liyane ya iku lek mari tak kei melengos. Akeh-akeh moro nang aku nek pas susah. Paham mboten? Sebab niku dalem aturaken donga sing mandi niku donga nalika panjenengan seneng. Susah ya akeh sing mandi, mek akehan sing seneng. Donga nalika seneng. Sama nek pas seneng oleh rezeki, atine damang, tambah nyedhek Gusti Allah. Dhuwitmu akeh tambah sedekahno sing akeh. Ngoten. Mugi-mugi nggih ditulungi Gusti Allah nggih. Amin. Kula panjenengan iki nek encene wong menungsa, dadi ya seuripe ndek donya ya menungsa kedonyan. Tapi mugi-mugi ke Gusti Allah nek donyane ditambahi Gusti Allah nggih, muga-muga ibadahe nggih ditambahi, sedekah ditambahi, zakate ditambahi. Aja nek donyane tambah, gaya hidupe mawon sing ditambahi bahaya. Sedekahe pancet liyane goleki dhuwit 2000 ae. Halo. Padahal wis dadi miliuner. Niku nek gak dibiasakno sampai dadi miliuner niku nek nang masjid goleki dhuwit 2000. Wong gak dibiasakno. Ini masih tukang becak. Nek wis biasa 100.000 ya 100.000. Mbah kok ngono iku nggih. Kok ngoten niku. Niku nek gaya hidupe ditambahi dhuwur. Musibah siap-siap. Siap-siap musibah. Terus pundi niku hadirin hadirat? Nggih. Biyen gajine 30.000 umpama. Nggih, sedina kayane 30.000. Sembarang dipangan gak apa-apa, kelambian sembarang oke. Numpak gledekan ya teko gak apa-apa. Moro saiki 300 juta. Mundak napa mboten? Nggih, gaya hidupe diundakno. Saiki tuku klambi kudu sing juta. Halo? Mobile kudu sing iki. Mangan kudu sing ngono. Gak apa-apa, tapi hati-hati. Sebabnya meneh sampean gak ero. Meneh sampean gak ero. Terus pundi tibanya barang tiba donge meneh nyambut gawe gak koyok wingenane. Halo? Diparingi kali Gusti Allah. Tapi wis kadung klambi sing regane juta. Lelek balik maneh sing regane 10.000 apa 100.000 gatelen. Nek balik panganan sing biyen mencret murus. Nek numpak angkot mabuk iso semaput barang. Mlebu UGD gara-gara numpak angkot. Padahal biyen zamane biyen numpak gledekan ya gak apa-apa. Hadirin hadirat niki wong sing kenging musibah. Musibah. Jadi kekayaannya itu tadi diangkat derajatnya Gusti Allah yang mau nggih, tibake dige ngeplekno teko dhuwur ambek Gusti Allah. Lara kabeh. Mbok anger wong miskin kedhian miskin, wis biasa mangan ngono ku nggih.
Sing paling kudu disakaken iki wong sing jatuh sing wis kadung lek nggawe klambi elek gatelen niku wau. Sakaken. Akhire malih nganak-nganakno klambi apik. Padahal wis gak kuat. Bu. Biasa mawon. Nggih. Lek rezekine ditambah, mugi-mugi agamane ditambahi kali Gusti. Tambah penak uripe, tambah cedhek Gusti Allah. Muga-muga dititeni ngono kali Gusti Allah. Jamaah Nurul Qalbi. Ngene iki sing diarani lek syukur tak tambah, lek syukur tak dadi tambahi terus sampai Gusti Allah. Ya tambah mareme, ya tambah senenge. Wong eling nikmate dhewe ngono kepiyer nangis. Sampai kepiyer-piyer nangis, nangis syukur, nangis seneng nang Gusti Allah. Nggih. Saking penake uripe, saking damange atine. Mugi-mugi jamaah Nurul Qalbi kula panjenengan sak keluargane diparingi kalih Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Ya, mugi-mugi hadis niki ngene iki hadis yang bercerita termasuk hadis yang minggu depan mengenai pentingnya sujud datang Allah Subhanahu wa taala. Nggih, sampun dalem aturaken itu adalah tempat yang paling dekat antarane panjenengan kali Gusti Allah. Kapan? Nalika sujud niku padha ambek ngadep sowan, ngadep salim. Ya pas sujud niku, sebab niku panjenengan diaturi kali Kanjeng Rasul nek sujud sing suwe sing dawa. Semua sujud, bukan hanya sujud nggih. Apa meneh nek salate dhewe salat dalu sujud sing dawa disampekno keluh kesahnya kepada Gusti Allah mboten napa-napa. Syukure nang Allah disampekno mboten napa-napa. Ya Allah, alhamdulillah kula sampun panjenengan paringi sehat-sehat ngantos sak menten. Umur kula sampun sak menten tasih sampean kersakaken urip gesang niki ya Allah matur nuwun ya Allah matur nuwun ngono sujud nangis njenengan mangke ngeten bolo-bolo wis akeh sing mati kula kok sik urip ae halo ya Allah kula titip iman kula syahadat kula ngono sujud ngomong batin ndek jerone ati nangis nggih mboten namung subhana rabbiyal a'la pemeneh hafalan durung diarteni nggih wis mugi-mugi kalih Gusti Allah ndang-ndang kula panjenengan iki nggih diajari dikersakno Gusti Allah dadi wong sing angsal kanikmatan nalika pinanggihan kalian Allah Subhanahu wa taala. Sakniki kita donya latihan lan benjing tenanan ketemu temenanan ambek Gusti Allah dalam arti dep-depan ngene kalih Gusti Allah. Saiki sing gak tau latihan yang greweli di depan benjing wong gak tahu latihan. Nah, sakniki nggih bismillahirrahmanirrahim mugi-mugi kula panjenengan ditadekno sak keturunane wong-wong sing saged nglaksanakaken kewajiban nggih salat-salate beres nggih kewajiban-kewajibane beres amin ya rabbal alamin. Wonten kirang lakunge Bapak Ibu kula nyuwun agungipun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karim wa majid wa azzim wa tammim ala sayyidina al-Mustafa Muhammad. Allahumma salli ala nabiyyina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina wa mustafana Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Walhamdulillah ya Allah walhamdulillah walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman wa fahman wa amalan wa sidqan wa ikhlasan fid din waftah lana futuhal arifin wafiqna taufiqas salihin wa ud alaina bi awaidikal husna ya karim. Allahumma ighfir ummatan nabiyina Muhammad ya Allah umat enjang nabi nya sepura sedanten ya Allah. Allahumma arham ummatan nabiyina Muhammad jangan walasi ya Allah. Allahumma aslih ummatan nabiyina Muhammad jangan tandasi ya Allah. Allahumma akrim waltuf bi ummati nabiyina Muhammad. Allahumma farrij kurub ummati nabiyina Muhammad. Umat enjang nabi ingkang gadah masalah-masalah panjenengan paring pitulungan, ingkang gerah sakit panjenengan paringi tombo ya Allah, ingkang gadah hajat-hajat panyunan panjenengan paringi panyuwane ya Allah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina nabi walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzubillah.